Setuju gak sih nek terong iku mau diapakno iku tetep enak. Dipangan mentah enak apa mending dibumbuin. Ya wis gas ae tumis bumbu-bumbu sing wis tak tulis ya sampai dek iku mateng. Nek wis mateng angkaten terus uleken mbek uyah micin kunir bubuk ambek kemiri. Wis ulek-uleken sampai halus kayak ngene iki ya. Mbek nek pengen males ulek-ulek gak apa-apa chopper napa blender. Wis halus. Saiki tumisen sampai wangi. Ojo lali sisa bumbu iku tambahno banyu eman-eman. Nek wis bumbuhe tanek teronge cemplungno masan sampai layu tambahno santen. Nah ndek kene aku tambahi endok, lombok ijo ambek tomat yo ben tambah seger sedep. Wis iki mau mantul masan sampai tanek siap untuk disajikan. Iki enak banget. Ben jangan teronge tambah endul manja. Tak gorengno pindang tongkol yo sadurunge goreng cemplungono tepung terigu ben gak meledos-meledos. Wes mangan ngene rasane kayak nang surga. Enak tenan. Masih ono tonggo lewat wis gak